Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, kembali lagi. Ada yang ngangop ini guys. Lagi ngantuk. Wah, ngantuk. Ada Mas Aska nih. Halo Mas Aska. Mas Aska memakai berungan. Wah, singa kecil. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai berungan. Kodok ngora nek sawah. Kodoknya warna apa, Dek? Hijau. Lah Mas Iqbal, kodok apa, Mas? Kodok ngulet ning tengah sawah. Oga dek kali. Mas Iqbal memakai berungan apa ini? Depil. Wah, depil. Depil apa telon? Nak uyuh kene wise. Siapa, Dek? Kodok kan tinggali. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa memakai berungan. Wah, berungan hitam. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai berungan. Wah, singa besar. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai berungan. Wah, kucingan. Terus ada Mas Silo. Mas Silo memakai berungan. Berungan hiu. Dan ada Mas Riko. Mas Riko memakai berungan. Wah, berungan ular. Yo saiki Mas Rama dipakai, Ma. Kecil-kecil cabai rawit Mas Rama. Wih. Ayo, Ma. Ayo Le. Ya duduk yo Mas Rama. Ya saiki Mas Iqbal. Ngelamun. Lerek iso tele-tele. Berita kedepan. Kabar kodo dumateng para pinarsa kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area Ya duduk ya Mas Iqbal. Ya saiki Dek Jihun. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka satengahing papan panggonan dene. Ngerti yo. Kursi apa to, San? Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wangi. Ayo. Iki kursi apa?
Yo Mas Henip. Mas Henip karo Mas Aska. Nak tiba. Nanti ibu itu ngaku ke Depi. Nyongok raimu. Apa nih? Angger enggo sih. Sediluk. Nggon sirahe ka? Nggon sirahe ucul. Wes yo Mas Henip duduk Mas Aska. Lebokke Kak, lebokke omah Kak. Lebokke omah ben dilem sisun. Yo saiki Mas Riko. Masih lo. Karo Mas Reksa yo Mas. Dah. Sok ngono kok sok. Gak dimasakno karo wong tuwa. Iki ora dimasakno wong tuwa. Wes yo duduk yo. Jihun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.